getering ati. Wah, kapan tuweke ayo. Jane sapa sing tresno. Lumayan jagat kureping langut ya mung kowe katresnanku wong ayu. Jajale tak weani. Isine piye wong ayu? Apa ya tiba lasi. Yen duwe pulsa ya tak balesi. Nek iya aku guyu. Wong guyu ki tandha lamun ta bungah rasamu. Sing elok ki siji. Apa? Apal ora maca lho. Ki ora bener-bener wong jatuh cinta ora mungkin lho kaya ngono. Langsung cek cek cek. Ayo. Senadyan to gadah garwa. Ning bojone sabar manut tok Mbak Elisa. Ayo. Waranggana ibu kesi. Apa kelakon aku dadi sing kedua. Wis jan.